Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus ingkang berbahagia, monggo kita sami lumebet wonten ing pangabekti mirunggan peparingipun Gusti. Pasamuan katuran jumeneng. Pitulungan kita menika pinangkanipun saking asmanipun Yahwa ingkang nitahaken langit lan bumi, ingkang boten nilar ing pakaryaning astanipun, soengan tansah netepi kastianipun, langgeng ing selami laminipun. Amin. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti kita Yesus Kristus wonten ing kita sapasamuan. Amin. Katuran nenggah. Salam Bapak Ibu. Monggo kita sami ngluraken asmanipun Gusti kanthi kidung pasamuan Jawi angka 59 padha setunggal. Ciota
Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kita swami nampeni angger-angger katresnan ingkang minangka pitedah gesang enggal kanggenipun para tiyang pitados ingkang mekaten dawuhipun. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumulunging atinira lan gumulunging nyawanira sarta gumulunging budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Pasamuan menawi kita sami naliti wonten panggesangan kita jumbuhaken kalian angger-angger katresnan yektos bilih kita sami dereng saged nindakaken pranatanipun Gusti menika kanthi sabetahipun. Pramila sumangga kita sami ngakeni dosa kita wonten ngarsanipun Allah. Pasamuan katarajung. Pasamuan sumangga kita sami naliti wonten panggesangan kita. Dosa-dosa menapa ingkang asring kita lampahi. Lan wonten ing salebeting manah kita sami musuk mekaten wonten ngarsanipun Allah. Duh Pangeran Allah ingkang agung saha wingit, kawula sampun sami damel dosa tuwin piyawon saduraka. Menapa malih balila dumateng Tuhan kalian nyeleweng nilar pepaken tuwin pranatan Tuhan. Ingkang menika doa kawula mugi kersa miyarsakaken pandonga sarta panyuwunipun abdi Tuhan. Saha Tuhan mikersa paring pangapunten sakatahing dosa-dosa kawula menika. Dene anggen kalau nyaosaken pasambat kawula wonten ing ngarsa Tuhan menika mboten adhedhasar kamursidan kawula, namung alanisan kalubiraning palimirma Tuhan kemawon. Amin. Kita sami ngakeni dosa kita. Allah setya tuhu lan adil, temangapunten dosa kita sarta ngresiki sakatahing duraka kita. Awit dene angger kita sami kapitulungan rahayu menika amargi saking sih rahmat sarana pitados, mongko toipun boten saking kita nanging saking peparingipun Allah. Pramila puji syukur dumateng Allah awi saking sih peparingipun ingkang boten kenging winiraos. Amin. Kawula
Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus ingkang kinasih, kita cawisaken manah kita kangge nampi lan kegilut sinau sarangan dawuhipun suci. Pangabekti injing menika kapendhet saking Injil Matius bab 16 ayatipun 21 ngantos dumugi 28. Kangge ngambilaken Bapak Ibu kita sedaya, kita bikak kaca 26. Injil Matius bab 16 ayatipun 21 ngantos dumugi 28. Ingkang mekaten dawuhipun Gusti. Wiwit nalika iku Gusti Yesus paring pitedah marang para sekabate yen panjenengane kudu tindak menyang Yerusalem lan bakal nandhang kasangsaran pirang-pirang marga saka penggawene para pinituwa, para pangareping imam lan para ahli Taurat. Satul banjur disedani ing 3 dinane kawungake. Nanging Petrus banjur nggeret panjenengane kalawan munjuk. Gusti, mugi Gusti Allah nembiaken bab punika sampun pisan-pisan paduka ngantos ketaman ingkang mekaten menika. Nanging Gusti Yesus banjur mingu sarta ngandika marang Petrus, "Hei setan, sumingkira, kowe iku dadi sandunganku, sebab kowe ora mikir apa kang kagali dening Allah, nanging mung sing dipikir dening manungsa." Gusti Yesus banjur ngandika marang para sekabat, "Menawa ana wong kang arep ngetut muri aku, iku kudu nyingkur awake dhewe sarta manggulu salibe lan melu aku. Amarga sing sapa kumudu kudu nyelametake nyawane, iku bakal kelangan nyawane. Nanging kang kelangan nyawane marga saka aku, iku bakal nemu. Apa gunane oleh donya iki kabeh yen kelangan nyawane? Lan apa kang bakal diaturake minangka ijole nyawane? Awit putraning manungsa bakal rawuh ngagem kamulyane ingkang rama ginarebeg ing para malaikate. Ing nalika iku panjenengane bakal ngganjar marang sawijining wong manut penggawene. Satemene aku pitutur marang kowe, wong-wong kang padha ana ing kene iki ana kang ora bakal padha mati sadurunge sumurup putrane manungsa rawuh ing kratone. Amin. Rahayu para tiyang ingkang midhangetaken lan sumedya dipunestakaken wonten ing panggesanganipun. Kita lumebet wonten ing pandonga sapaat swawi kula dherekaken. Pinuji kaluhuraken asmanipun Pangeran ingkang nitaaken jagat pradin, inggih Sang Kristus Yesus minangka pamarta kula ingkang gesang. Ngunjukaken panuwun syukur sesarengan kalian warganing pasamuan ingkang paduka tresnani wonten ing GEDJ Manyutawa. Awit ngantos menika wekdal pangreksa pangrimat pangantituan saestu agung, saestu adi wonten ing panggesangan kawula sami. Lan ing wanci menika paduka sampun ngetingalaken sih katresnan paduka saperlu nimbali sedaya warganing pasamuan sami marak wonten ing ayunan Tuhan memuji asma Tuhan ingkang suci wonten ing salebeting pangibadah daring ing wanci menika. Gusti ngunjukaken panuwun syukur awit paduka tansah berkahi cekap menapa ingkang kawula sami betahaken. Paduka maringi kesehatan wonten ing madyaning pandemi Covid-19 menika ingkang gegirisi. Ewa semanten sih katresnan Tuhan tumrap kawula sami para pitados boten nate ewa kingsir. Gusti paduka ingkang ngemuli ngayomi sedaya warganing pasamuan tinebihaken saking sedaya bebaya menapa malih bagebluk corona menika. Gusti Yesus Kristus kalau sami ndongaaken negari kawula Indonesia ingkang ngantos menika wekdal kangge ngatasi merantasi pagebluk menika dereng wonten kerambungan
malah tansaya sami nanjak. Gusti kalau nyuwun kawelasanipun Gusti, mugi Gusti kersa ngagem pemerintah, ngagem petugas medis, para perawat, para dokter, sehingga sedaya warganing Pasamuan, mekaten ugi sedaya warga negara Indonesia sami ngestuaken protokol kesehatan. Matemah pandemi Covid menika saged enggal dipun atasi awit berkahipun Gusti. Secara global mendunia menika ugi paduka berkahi, paduka damel sidhem Gusti. Monggo Allah wonten ing Gusti Yesus Kristus tentu mboten badhe negakaken lan kepareng ugi kalau sami dongaaken ing wanci menika ngantos menika wekdal sedaya adicara kegiatan lan pangabekti ingkang kawontenaken ing Pasamantuan mugi tansah binerkahan dening Gusti. Sedaya warganing Pasaman sami tuhu wonten ing ngarsa paduka Gusti Yesus Kristus. Matur nuwun menawi paduka nimbali saperlu kalau sami nampeni sabdo suci peparing paduka. Mugi abdi Tuhan paduka berkahi, paduka berkahi ugi sedaya program ingkang kawontenaken nglangkungi Pasamantuan wonten ing mriki. Gusti Yesus Kristus sakwetahipun pangabekti dinten menika kasumanggaaken wonten ing asta pimpinan paduka wonten asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus pandonga kaunjuaken. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti wonten salebetipun pangabekti injing menika kita dipun keparengaken Gusti sami nyaosaken pisungsung lan kita sarengi mawi kidung pasamuan Jawi angka 177 padha setunggal lan kalih. Gusti ngendika padha dieling kang nyebar kelawan kumet pangon duwe ya kumet, kang nyebar kelawan murah pangon duwe ya murah. Kita rebakaken sesarengan. Misungsung kani lomo panuwun syukur injing menika
pasamuan sami nyaosaken bisungsung kunjuk wonten ing ngarsa paduka. Mugi Gusti kersa berkahi lan nujahaken matemaping susung menika dados berkah tumrap mekaring kraton paduka wonten ing jagat. Ngunjukaken panuwun syukur awit estunipun bingsung menika boten pojo-pojo kalian berkah ingkang sampun kawula tambeni. Ewa semanten menika Gusti Yesus pisungsung ing medal saking perentuling manah kawula sami kanthi suka bingeng manah kula pitados Gusti berkahi, kula pitados Gusti nujahaken lan paduka kersa mulang wonten ing panggesangan kawula sami Gusti supados kawula sami purun misusungaken sawetahing gesang menika kagem kaluhuran asma Tuhan wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun andedonga lan ngujukaken panuwun syukur. Haleluya. Amin. Katuran nenggah. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, salam. Kados pundi wartosipun? Sedaya sami sehat, binerkahan dening Gusti. Minggu menika kula mendhet tema kangge ngambilaken khotbah kula. Inggih menika manggul salib. Pikul salib. Pasamuan ingkang kinasih. Kidung jemaat nomor 370 gangsal setunggal bait kemawon nanging estunipun intinipun saestu nantang saben tiyang pitados menapa kita leres-leres konsisten, menapa kita leres-leres fokus tetep tatak nderek Gusti Yesus menapa mboten. Pujianipun mekaten mbok bilih kathah ingkang sampun sami mangertos. Kula badhe ngrepekaken menika. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Para sedherek, pujian menika saestu menantang kita selaku kagunganipun Gusti. Lan pujian menika senada kalian pujian kidung pasamuan Kristen Jawi angka 137 bab manggul salib perangan rapipun. Kula ugi badhe nyanyakaken menika. Kula tuwan kiyataken saketo tahan susah sampun ngantos kemurinten sampun cuwa ing manah aja do ngantuk. Para sedherek, yektosipun pujian menika satunggalipun pandonga, sebuah doa supados kita menika nyuwun kekiyatan dumateng Gusti Allah. Awit menapa?
Awet pancen derek Gusti menika boten gampil Bapak Ibu. Tantangan hambatan menika mesti wonten. Lajeng menapa kita sanggup nindakaken kados dene rikala ngrepekaken lirik lagunipun menika kanthi penghayatan. Kula tuwan kiyataken saketo tahan susah. Bapak Ibu, menapa panjenengan sami saged menghayati menika? Menapa kita nanggung remen ngrepekaken nyanyian rohani bab berkat, padahal menawi kita tingali Gusti Yesus berkahi kita menika timbang kalian timbalan kangge nderek Gusti kanthi setya. Para sedherek, kita mangertos istilah manggul salib menika minangka gambaran bilih timbalan tiang Kristen kangge nderek Gusti menika kedan nulodo kalian Gusti Yesus. Awit Gusti Yesus Kristus menika sampun mikul salibipun. Tamangka salib menika lambang kehinaan, lambang kanistan, lambang kasangsaran, penderitaan, penyangkalan diri. Saestu mboten wonten ingkang sekeca pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Lajeng kados pundi caranipun supaya kita saged konsisten, kita tetap tatak, tetap tanggon, kita tetap fokus amargi tantangan pergumulan menika nyoto ing ajeng kita. Apa yang harus kita kerjakan, apa yang harus kita lakukan? Ingkang sepisan ingin menika jangan mengandalkan pengertian sendiri. Ayat 21 ngantos dumugi 23. Ampun ngantos ngendelaken pangertosan kita piyambak Bapak Ibu. Para sedherek, ing ayat 21 menika Gusti Yesus njlentrehake dumateng murid-muridipun bab sinten nyektosipun pribadinipun Yesus menika. Bilih Gusti Yesus Kristus menika minangka Sang Mesias, juru wilujeng ingkang kedah nandhang sangsara, sedo sinalip lan wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Perkawis menika minangka perangan saking rancangan kawilujengan lan Allah pribadi ingkang sampun dipunubataken wonten ing kitab Yesaya bab 53. Para sedherek, mireng piwulang ingkang kados pekaten menika Petrus langsung maringi reaksi. Petrus berontak kalian Gusti. Petrus rumaos kaget mireng pernyataan Yesus. Petrus nganggep Gusti Yesus mboten pantes ngendikaaken bab Mesias ingkang kados pekaten menika. Tidak layak Tuhan itu. Petrus lajeng narik, lajeng geret Gusti Yesus lan matur. Wonten ing ayat 21. Nanging Petrus banjur geret panjenengane kalawan munjuk. Gusti, mugi Gusti Allah nebihaken bab menika sampun pisan-pisan paduka ngantos ke taman ingkang mekaten menika. Menawi kula tingali saking ijeman bahasa aslinipun menika namung sekedhik kemawon, singkat saja. Heloi soikirie. Secara sederhana kira-kira artosipun makaten. Astaga Tuhan, janganlah Allah membiarkan itu menimpa Engkau.
Para sedherek, mireng ucapan Petrus menika ingkang kados mekaten menika, lajeng Gusti Yesus negur wonten ing ayat 23. Nanging Gusti Yesus banjur mengu sarta ngandika marang Petrus, "He setan, sumingkira kowe iku dadi sandunganku, sebab kowe ora mikir apa kang gagale dening Allah, nanging mung sing dipikir dening manungsa." Satu sisi Gusti Yesus memahami, satu sisi Gusti Yesus pirsa bila ungkapan Petrus menika minangka wujud tresnanipun dumateng Gusti. Nanging sisi sanesipun Gusti Yesus ugi memahami, ugi mangertos bilih wonten si penggoda setan. Setan dijadikan alat dan menjadikan Petrus menika dados alatipun kangge napa? Kangge nggagelaken rancangan kawilujengan supados Gusti Yesus menika menyimpang dari tugas yang dipercayakan kepadanya. Mila wonten ing ngriku yektosipun Gusti menika saestu negur Petrus, "He setan, sumingkira." Pasamuan kagunganipun Gusti, mila menawi kita gatosaken yektosipun menika wonten piwucal ingkang prayogi. Ampun ngantos kita sami ngendelaken pemikiran lan pangertosan kita piyambak. Awit logika akal kita menika kadang-kadang namung pengen nampeni sesuatu ingkang prayogi, sesuatu ingkang nyaman, sesuatu ingkang sae, hanya pingin enaknya saja kemawon. Ringkesipun kita menika namung pengin berkatipun saking Gusti, padahal kita sami mangertos derek Gusti dados tiyang Kristen menika sampun gamblang, sampun cetha. Kita kedah nindakaken kersanipun Allah, sanajan menika mboten jumbuh cengkah kalian pikajengan kita. Para sedherek, disitulah kadang terjadi pertentangan Bapak Ibu. Menapa kita tetap setya nindakaken kersanipun Gusti sanajan ngadepi masalah, ngadepi badai, ngadepi hambatan tantangan maneka warni. Menapa kita nuruti pikajeng kita piyambak? Wasipun kita perlu sinau, kenapa Tuhan ini izinkan, Tuhan izinkan ini terjadi di dalam hidup kita. Menika mboten kula pikajengaken Gusti, mengapa ini terjadi Tuhan di dalam hidup kita, badhe menika, masalah menika? Jawabanipun supados kita saged tansaya rumakat kalian Gusti, supados kita menika mboten nglepataken Gusti, supados kita menika mboten maido Gusti Bapak Ibu, lan kita mboten ngendelaken pemikiran kita, pangertosan kita piyambak, awit kita menika terbatas. Nanging supados kita sami mangertos bila apapun yang dikerjakan Tuhan menika sae tumrap kita. Tidak ada satupun maksud jahat yang dilakukan Allah bagi setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Amin. Tidak ada. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kados pundi caranipun supados kita saged konsisten, tetap niat, tetap tatak, fokus, tangguh. Sebab tantangan lan pergumulan menika nyata ing kajeng kita. Ingkang kaping kalih kaserat wonten ing ayat 51. Gusti Yesus banjur ngandika marang para sekabat, menawa wong kang arep ngetut nguri aku iku kudu nyingkur awake dhewe sarta manggula salibe lan melu aku.
Wonten ing ayat menika sampun cetha bilih wonten 3 tembung karya. Ada 3 kata kerja ingkang sepisan menika menyangkal diri, nyingkur awake dhewe ingkang kaping kalih, manggula salipe, mikul salib, ingkang kaping 3 menika melu aku, mengikut aku. Dan ketiga kata kerja menika boten minangka syarat kemawon Bapak Ibu, nanging yektosipun menika minangka landesan, minangka pondasi kekristenan ingkang kokoh, ingkang kiyat wonten ing panggesanganipun para tiyang pitados. Ing pundi kita menika tansah derek dumateng Gusti. Ingkang kepisan mau menyangkal diri, nyingkur awake dhewe menika ateges boten nengenaken karemenanipun piyambak, nanging kedah nengenaken menapa ingkang dipun kersakaken Gusti Allah saking kita. Contoh ingkang gambel mawon, menawi dinten Minggu tiyang Kristen menika utami kedah lho tetep tindak gereja. Sanajan mbok bilih nelayan-nelayan menyangi do nyarak mboten masalah, nanging tetep tindak gereja. Kita purun nilaraken hobi-hobi kita ingkang boten miturut kersanipun Gusti, lan milai tansah mituhu kalian kersanipun Allah, menika nyingkur awake dhewe, menika menyangkal diri. Pancen abot Bapak Ibu. Ingkang kaping kalih memikul salib, manggul salib. Gusti Yesus boten ngengken kita mikul salib tumuju Golgota, boten, sama sekali tidak. Ingkang dipun kersakaken Gusti Yesus wonten ing mriki supados para pandherekipun purun mikul salibipun piyambak. Tembung salibnya menika nyawonten mriki menika dipun tulis huruf kecil, menika ateges kedah mikul salibipun piyambak Bapak Ibu. Artosipun para pengikut Kristus rela menempuh jalan yang berat, rela dihina, dipun enyek, dicaci maki, dipun wewodo, bahkan rela mati demi Kristus. Pandherekipun Gusti Yesus boten pareng melajeng saking pergumulan lan perjuangan ingkang abot, sanajan pahit sekalipun boten pareng blender, nanging kedah tatak lan tanggun anggenipun manggul salib. Ingkang kaping 3 mengikut Dia, melu aku. Para sedherek, derek Gusti Yesus ateges mlampah sakwingkingipun Gusti Yesus Kristus. Berjalan di belakang Yesus berarti belajar mengubah apa yang kita utamakan dalam hidup ini, dan mulai belajar taat apa yang diutamakan Tuhan Yesus. Dados mangke panggesangan kita menika badhe ngener miturut kersanipun Gusti. Awit tembung mengikut, tembung derek wonten ing mriki menika nggadahi makna, nggadahi teges perpindahan, peralihan. Istilah kerenipun sak menika mengalami transformasi kehidupan. Saking perkawis ingkang nista, ingkang jember, ingkang awon, ingkang dosa, tumuju wonten ing kasucening gesang. Ada perubahan hidup, ada transformasi hidup. Mila nderek Gusti Bapak Ibu, uripe kudu ana perubahan ingkang prayogi miturut Gusti, mboten miturut kita.
miturut Gusti yang baik. Hidup ini harus ada perubahan tumuju wonten ing kasucening gesang. Ingkang pungkasan ingkang kula sinaoni wonten mriki, cara supados kita saged konsisten tetep kiyat ngadepi tantangan lan pergumulan ingkang wonten ingkang kaping 3 inggih menika prioritas padahal yang kekal, ngutamekaken perkawis ingkang langgeng. Ayat selangkung ngantos dumugi 28 badhe kula waos ayat selangkung lan 26. Amarga sing sapa kumudu kudu nyelametake nyawane iku bakal kelangan nyawane, nanging kang kelangan nyawane marga saka aku iku bakal nemu. Apa gunane oleh donya iki kabeh yen kelangan nyawane, lan apa kang bakal diaturake minangka ijole nyawane? Pasamuan ingkang kinasih, ing perangan menika kados ini semacam penegasan Bapak Ibu. Bahkan barang siapa yang mau menyelamatkan nyawanya dengan jalan menyangkal Kristus dan meninggalkan Kristus, firman Tuhan katakan akan kehilangan nyawanya. Dalam arti yang lebih dalam, mereka akan kehilangan persekutuan dengan Allah. Berarti juga akan kehilangan hidup yang kekal. Pasamuan ingkang kinasih, nah usananipun wonten ing ngriki kamulyan badhe dipun pratelakaken Gusti Yesus Kristus. Saksampunipun nandhang sangsara, pati menika dipun kawonaken. Malah kamulyan menika boten namung dipun pratelakaken dumateng Gusti Yesus kemawon, nanging ugi dumateng saben tiyang ingkang pitados dhateng Gusti Yesus Kristus lan sumedya setya ngantos puputing yuswanipun. Prosrek dados prioritas ingkang utami kita sedaya kedah inggih menika bab ingkang langgeng, mboten ingkang fana, mboten ingkang risak, mboten ingkang sawetawis. Cara mikul salib kudu tekan Golgota menika golipun nderek Gusti Yesus kedah setya ngantos puputing yuswa. Amin. Kita tumunggul, kita ndedonga. Allah Sang Roh Suci, panuwun syukur kaunjuaken namung dumateng Gusti. Pancen abot derek Gusti, pancen boten gambil dados panderek paduka. Kathah rubeda pambengan tantangan hambatan ingkang wonten. Ewa semanten Gusti Yesus Kristus rikala kawula sami mandeng dhateng salib paduka. Kawula kepengin ngrangkul salib paduka. Kawula kepengin saestu dados putra-putra kagungan paduka ingkang mengalami perubahan tumuju kasucening gesang. Panuwun syukur mugi saestu dawuh menika dados berkah tumrap kawula sami. Mliginipun abdi tuhan ingkang ngandharaken khotbah ing minggu menika. Matur nuwun Gusti Yesus, pinuji kaluhuraken asma Tuhan langgeng selami laminipun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, monggo kita sami jumeneng sarengan sesarengan kaliyan para tiyang pitados. Kita sami ngakeni pengakan pitados rasuli. Sahadat kalih welas inggih punika pengaken pitados rasuli setunggal
Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Kalih inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. 3 ingkang kabebutaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. 4 ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan gangsal ing 3 dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah. 6 lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. 7 saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. 8 kawula pitados dhateng Roh Suci. 9 kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggilanipun para suci. Sedasa punapa dene pangapuntening dosa. 11 tanginipun raga 12 sarta gesang langgeng. Amin. Katuran enggah. Kalajengaken papartos pasamuan. Shalom Bapak Ibu. Selamat pagi. Pagi ini saya akan membacakan warta gereja hari Minggu tanggal 13 September 2020. Untuk yang pertama yaitu laporan keuangan. Untuk penerimaan gereja tanggal 5 September untuk ibadah pagi sebesar 2.212.000, untuk kolekte siang 1.026.000, untuk persembahan dan persepuluhan yang masuk. Yang pertama persembahan syukur NN 301.000, persembahan syukur Zaitun 50.000, persembahan syukur keluarga Titik Yomi 500.000, persepuluhan Firdaus 105.000, persepuluhan Maranatha 577.000, persepuluhan SKY SPA Getsemane 350.000, persepuluhan AN Getsemane 100.000, persepuluhan Getsemane 100.000, dan persepuluhan NN Getsemane 120.000, persepuluhan Getsemane 65.000, persepuluhan Zaitun 260.000, persepuluhan Kis Maranatha 115.000, persepuluhan NN 50.000, persepuluhan Firdaus 38.000, persepuluhan dari saudara Diki Firdaus 900.000, persepuluhan dari KDAM 500.000, persepuluhan Getsemane 100.000, persepuluhan NN 400.000, persepuluhan Getsemane 102.000, persepuluhan Getsemane 134.000, persepuluhan Getsemane 80.000, dan persepuluhan dari Firdaus 178.000, persepuluhan NN 165.000, persepuluhan dari Guru Injil 200.000, persepuluhan keluarga Yoyo Fashion 356.000, dan yang terakhir persepuluhan dari NN 110.000. Untuk jumlah penerimaan sebesar Rp9.194.000, dan untuk persembahan Praloyo Mulyo yang masuk sebesar Rp175.000. Atas nama gereja dan majelis kami mengucapkan terima kasih untuk Bapak Ibu dan Saudara yang sudah memberikan persembahan dan persepuluhan. Kiranya Tuhan Yesus memberkati keluarga Bapak Ibu semuanya. Untuk pengumuman yang kedua, untuk semua kegiatan gereja termasuk ibadah hari Minggu masih dilaksanakan secara online dan dapat diikuti melalui YouTube channel GITJ Banyutowo maupun melalui televisi kabel Bapak Darmanto. Untuk pengumuman yang ketiga yaitu dari sekolah minggu,
Dimohon untuk Bapak Ibu yang mempunyai anak usia 3-12 tahun bisa mengumpulkan fotokopi KK 1 lembar pada Bapak Ibu guru sekolah minggu terdekat untuk melengkapi data anak sekolah minggu. Untuk pengumuman selanjutnya yaitu warta pernikahan yang kedua. Akan menikah Saudara Yosep Aditya Wicaksono, putra dari Bapak Wito Radio dan Ibu Erlina Nawangsari dari Dukuh Karangsari, Desa Celereng, RT 1 RW 1, Kecamatan Donorojo, Kabupaten Jepara, akan menikah dengan Saudari Triloviana Septi Anggreni, putri dari Bapak Moh Edi Riyadi dan Ibu Suparmiati dari Desa Banyutowo, RT 4 RW 2, Kecamatan Dukusti, Kabupaten Pati. Peneguhan dan pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 26 September 2020 jam 12 siang di Gereja Banyutowo. Pelaksanaan pernikahan tetap mematuhi protokol kesehatan. Untuk pengumuman yang kelima, berkaitan dengan situasi dan kondisi saat ini terkait dengan pandemi, maka jemaat GITJ Banyutowo dihimbau agar selalu memakai masker, sering cuci tangan, dan tetap jaga jarak. Untuk pengumuman yang keenam, persembahan unduh-unduh yang sudah masuk per tanggal 13 September untuk warga Maranatha sebesar 600.000, warga Getsemane 300.000, warga Firdaus 1 juta, warga Zaitun 1.200.000, dan untuk 6 elemen gereja 1.550.000. Dan untuk Bapak Ibu atau saudara yang ingin memberikan persembahan unduh-unduh dapat diserahkan kepada ketua warga PA masing-masing beserta dengan persembahan pada ibadah online hari ini. Yang terakhir yaitu pengundian arisan berkah beserta pengundian door prize. Ini door prize-nya ada 15 ya Bapak Ibu. Yang pertama saya akan mengundi untuk arisan berkahnya. Saya akan mengumumkan yang beruntung untuk hari ini yaitu dari nomor 462 yaitu Ibu Karwati Karnawi dari warga Zaitun. Untuk yang mendapatkan arisan berkah yaitu Ibu Karwati Bapak Karnawi dari warga Zaitun. Kemudian Bapak Ibu untuk pengundian door prize ini yang beruntung saya akan membacakan ke-15 jemaat yang beruntung. Yang pertama yaitu Bapak Tojuju dari Getsemane, yang kedua Ibu Tun Jojol Maranatha, yang ketiga Bapak Tono Penik 2 Getsemane, Ibu Ida Priyo Firdaus, kemudian Ibu Narti 2 Getsemane, Mbah Kesi Maranatha, Bapak Sutresno Katik Getsemane, Bapak Teguh Sumiyati 3 Getsemane, Ibu Sulasih Kasnadi Maranatha, Ibu Harti Jarwo 2 Firdaus, Bapak Ngadi Maranatha, Ibu Ratni Utomo Getsemane, dan yang ke-13 Saudara Putra Sutarjo 1 Zaitun, yang ke-14 Ibu Payumi 2 Zaitun,
Yang ke-15 Mbah Darmo Parti Getsemane. Selamat untuk Bapak Ibu yang sudah mendapatkan arisan berkah beserta nanti bisa menyusul dari panitia arisan berkah untuk hadiahnya. Demikian untuk pengumuman yang bisa saya bacakan pada pagi hari ini. Atas nama gereja kami mengucapkan terima kasih dan mohon maaf apabila ada kesalahan dalam membacakan nama. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Amin. Matur nuwun dumateng Ibu Sri Waryani. Alan matur nuwun dumateng sedaya paraga ingkang terlibat pelatusan injing menika. Mugi tansah binerkahan dening Gusti. Kita sami badhe ngluraken asmanipun Gusti Yesus malih kanthi kidung pasamuan angka 9 gangsal. Padha setunggal lan kalih tansah dak rangkul salipe. Mangke padha ingkang kaping kalih kita repekaken kanthi jumeneng. Yen aku kapitung susah, yen aku kapitung susah, yen ati rasane lesan mesti malih jumeneng. Tak rangkul salipe, tak rangkul salipe, tak rangkul salipe. Ning serapan tak rangkul salipe. Pasamuan ingkang kinasih, kita sami mungkasi pangabekti injing menika lan kepareng kita sami nampeni berkahipun Allah. Siramatipun Gusti Yesus Kristus lan sepun Allah tuwin patunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing kita sedaya dinten menika ngantos Gusti Yesus Kristus rawuh ingkang kaping kalih.
Haleluya. Amin. Kita lorep sawetawis. Gusti berkahi.